Salam jumpa kembali dengan Zumardi di channel Awas Saja Yang Intip. Episode kali ini tentunya bukan hanya kita bermain suling, tapi kita juga akan menampilkan keseruan dari warga. Piye lekno tentang lingkungan awake dhewe iki? Piye apane lek to? Piye apane? Maksude iku lingkungan kita iki guyub rukun apa ora kok? Piye apane? Lingkungan ya guyub rukun lek to. Nek ora guyub ya dirukuni. Ya nek wis guyub ya syukur alhamdulillah karena aku iki ya jarang balik. Kan ngono lek ku takon. Sama Lekno nih ngomongnya apa? Aku ndak paham aku. Sama bae, aku juga tidak paham apa yang diomong. Nek wis rada paham ya wis lah kita pantunan wae. Kaya-kaya ngerti wae. Pantun apa sing kau ngerti? Tak warai ya Bang Yan karo Pak Dek nek pantun basa Jawa aku pinter. Lah, aku ikut juga lah. Iyalah, aku tak mikut. Ya isaku ireng-ireng anake lutung. Ayo jawab Lekno. Buka peti ana mlinjone. Ingat dak yang ku ajari basa Jawa tadi? Ingatlah, Kalau ingat coba kadung senang ora hitung. sambung Bang Yan. Dur mesti jadi budune. Ireng-ireng anake lutung buka peti ana mlinjone. Kadung seneng ora itang itung, durung mesti dadi bojone. Lek to. Bapar ki biasane ana. Kok kira enek nek bapar kan seru. Paling lembur biasanya ndeke kerja lembur kok. Kayane rame temen nang pos apa wae. Panjang umur bapar sik dirasani teko. Endi Mbah Par lekno wonge? Lah kuwi apa? Ha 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 ha. Enak opo iki? Ora solusi apa iki? Enek ngopo do ngrasani mbae iki? Biasane kumpul kok urung kumpul ya dadi cemas Mbah kirae nek apa. Ya alhamdulillah situ pratake karo anak-anake. Sampean kan pun tuwa, Mbah. Kula ajeng tekon. Arek tekan apa nak to? Nek iso tak jawab. Sampean kan pun tuwa, Mbah. Aku arep takon, ndok karo pitik iki tuwa ndi? Ayo Mbah jawab Mbah. Ya Mbah, aku juga pengen tahu Mbah. Aku juga Mbah pengen tahu. Mbah ki wis tuwa. Ah, nur kowe ndok karo pitik ki tuwa ndi? Ayo jawab lek to. Aku ya tuwa pitik nek timbang endok, karena nek pitik iki ana bulune, nek endok iki gak ana bulune. Lek to ki enek-enek wae. Iya Lekno nih. Usut lek to. Jawabanmu wis bener, tapi salah ucap. Coba terangno Mbah sing sampean pun tuwa, aku tak ndungu. Nang donya ku nang loro. Ana lanang, ana wedok. Eneng diciptake pitik lanang, ya enek diciptake pitik wedok. Ora ana diciptake ndok lanang, ndok wedok. Paham ndak mau kabeh? Iya Mbah. Jadi sampean iki saya wis ngerti kan? Nek ndok ra ayam tua ayam. Iya Mbah ngerti.
Oke teman-teman, itulah tadi konten yang keempat. Tentunya jangan lupa di channel berikutnya, tentunya masih di channel Awas Ada Yang Ngintip. Salam sukses selalu untuk teman-teman semuanya.